nih. Walil mutallaqati niku. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mutallaqati mata'um bil ma'ruf. Haqqan 'alal muttaqin. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadharal maut. Faqala lahum Allahu mutu summa ahyahum. Innamaladu fadlin alan nasi walakinna aksaron nasi la yaskurun. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mutallaqati lan iku tetep kadwi piro-piro wadon kang dipegat ditolak mataun utawi mut'ah utawi gawi seneng-seneng mataun utawi seneng-seneng yuk tauna kang diparingi sapa mutallaqat hu ing mataun kang diwehi to kang diparingi sapa mutallaqat hu ing mataun bil ma'rufi kelawan bagus biqadril imkani kelawan kadar kongan hakon kelawan hak lafal hakon iku nasbun dinasopake bifi'lihi kelawan fi'ile hakon al-muqadari kang dikira-kira ake alal mutlaqina ing atase pira-pira wong kang padha wedi kabeh nggih wong wadon sing dipegat ndak ya sekarang kowe mbek aku ora matuk ya nyuwun sewu misalnya mbek aku ora matuk ya SPY 10 dadi 20 aku dong ya saya seneng kowe tapi kowe ya ya seneng aku tapi Gusti Allah Taala lah nyocokake kowe mbek aku padu wae. Nah, wis-wis saiki tak pegat, tak gawe seneng-seneng. Yo, nyoh tak tokake gelang 5 gram. Oh, misale. Sale. Yes, Mas, aku yo. Yo. Apa kejene wis lila wis rido kalang kowe mbek aku yo omah-omah wis 15 taun ora di anak aku yo kepengin di anak kowe kepengin di anak ganti jago nak menawa iso duwe anak lho ganti jago yo ono sing di anak iki wong pelanggen ono sudah apa berumah tangga 10 taun gawe iki ora tau dadi bocor wae. Ya. Bobor. Akhire wis rido-ridonan. Mas kalang ya awake dhewe wis 10 taun gawe ndak bobor terus. Mun ora duwe anak ya rugi Mas, aku ya rugi, sampean ya rugi. Teke nguto iki ora ana paedahi. Ya saiki nak menawa ganti, kowe ganti babon, aku ganti jago. Nak menawa nyuwun sewu Allah Taala paling ketoke wekmu dilebokke nggonku ra cocok. Misale. Akhirnya ganti. Ganti saiki yo ndek anak dhewe-dhewe. Sing wedok mau ganti jago, alhamdulillah saiki duwe anak. Sing lanang ganti babon, saiki yo duwe anak. Kono wis duwe anak 5, kene duwe anak 4. Oh, mau padahal gawe 10 tahun ora dadi-dadi. Wi, 2 tahun jedil mentu. 2 tahun jedil mentu. Jedal dicai jedil. Jedal jedil.
Kalau apa? Ya ana sing ra cocok ngono kowe mau, ora cocok. Ngono, mbah piye Gusti Allah te anu kuwi rahasiane ora ngerti aku. Kuwi rahasia ilahi jenenge. Bismillahirrahmanirrahim. Karoro alal mutakin ngatasé wong kang wedi kabeh Allah ing Gusti Allah Taala halimuhu luhur sapa Allah. Karoro bulan baleni sapa Allah. Hu ing dawuh al walil mutalaqat. Hu ing dawuh walil mutalaqat. Liya umma supaya nyrambak nyumrambahi sapa Allah al-mamsusata ing wadon kang wis diwati mamsusah mamsusah ki wadon sing wis dikepok wis dimek-mek nah al-mamsusata ing wadon kang wis diwati ayun kelawan meneh idil ayatu tegese idil ayatu tegese utawi ayat asabiqatu kang mujisik idil ayatu krono nih krono utawi ayat asabiqatu kang mujisik iku fi ghairiha indal mliyane mamsusah indal mliyane apa? Mamsusah kadalika kaya mengkono-mengkono kama bayana kama bayana kaya oleh nerangake sapa Allah lakum maring sira kabeh bayana apa yubayinu memu yubayinu nun ya wis padha kama yubayinu kaya oleh nerangake sapa Allah lakum maring sira kabeh nak bayana fil madhi yubayinu fil mudhari ma ing perkara dukira kang mesti tutur apa ma yubayinu nerangake sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh ayatihi ing pira-pira ayate Allah la'alakum supaya sira kabeh iku tak kiluna padha angen-angen sapa sira kabeh tatadabbaruna tegese padha angen-angen sapa sira kabeh alam taro apa to ora pirsa sapa sira Muhammad apa to ora ngerti sapa sira Muhammad lafal alam taro iku istifhamu takjibin iku istifhamu takjibin istifham takjub istifham takjub takjub iki apa? Gawok gitu lagi wataswikin lan berantakake bronto bronto gini rindu ya padha karo asyagofah rindu ya toh taswik asik ya ilastima imam maring merungu perkara ba'dahu in dalam sa'wuse istifamu takjibin ayyantahi tegese mari ayyantahi tegese mari apa ilmuka kawruh ira ilaladina maring wong akeh horoju kang metu sapa aladina min diarihim saking pira-pira omahe aladina wahum utawi aladina iku ulufun pira-pira ewu pirang-pirang ewu arbaatun yo papat au samanyatun utawa wolu au asrotun utawa sepuluh au salasuna utawa pitung puluh telung puluh au arbauna utawa patang puluh
Ausabuna utawa pitung puluh apane alfan ewune hadarol mauti krono wedi mati, krono wedi mati. Lafal hadarol mauti iku mafkunun lah, jadi mafkulah. Wahum utawi alladina iku kaumun kaum mim bani Israila sangka bani Israil wa ko atumibo apa ataunu loro taun bibiladihim kelawan nagarane kaum taunnya kolera saiki corona kuwi fafilu fafalu fafalu mongko melayu sapa kaum fafalu mongko melayu sapa kaum faqala mongko ngendika lahum maring kaum sapa Allahu Gusti Allah mutu matiyo sapa sira kabeh mut muta mutu moto ra moto mutu nah nah iso ya apa moto nah famatu mongko nuli mati sapa kaum nah kalang Gusti Allah taala sing ngendikan ya langsung muek mati yo kowe kabeh mati suma ahya nuli nguripake kulo sapa Allah hum ing kaum ba'da sama niati ayyamin in dalam sakwuse wolu piro-piro dino au aksaro utawa luwe akeh bidu'ai nabihin kelawan dungane nabine kaum sopo khiskila yo nabi khiskil yo namanya nabi khiskil wala tersohor ya nah. Biasanya Nabi Adam tersohor, Nabi Nuh tersohor, Nabi Lut tersohor, Nabi Ibrahim. Bikasril muhmalati kelawan diwaca kasroh lafal kang den sungake sangka cecek. Muhmal iki disungake sangka cecek rupane khawi. Wal qafilan qaf wa sukuni zayi lan den waca matine za khiskil. Fa'asu mongko urip kono sapa kaum dehron ing dalam zaman setahun alaihim iku tetep ing ngatasé kaum asarul mauti telapete mati ya layal disunah hale ora nganggu kono sapa kaum sauban ing pakaian illa ada kejaba bali apa sauban kal kafani kaya ules wastamalot lan tetep kuno apa dahrun fi asbatihim in dalam anak putune kaum innamoha innawa satemne kusawah iku ladu fadlin yakti andweni keutamaan ala nasi ingatase menungso wa minulan iku setengah sangka fadlin ihya uha mulai utawi oleh nguripake mengkonolah kaum walakinna aksaron nasi lan tetapine luweh akeh akeh menungso wahum utawi aksaron nas iku al-kufaru piro-piro kafir ikulah yaskuruna ora padha syukur sapa aksaron nas. Dadi wong sak dunya iki sing mesti apa? Sing mesti islami karo kafire akeh kafire. Wong sak dunya iki wong islami karo kristene akeh kristene. Wong Mesir iki ketoke kudungan api-api ya aja Kristen. Wonge ayu-ayu ya to lemu-lemu ya. Nah, putih-putih. Rano sing ireng. Bismillahirrahmanirrahim. Wong Mesir putih-putih. Lemu-lemu. Tapi numpake motor isih apik kene.
Isih. Isih apa? Isih. Rejo kene isih makmur negara Indonesia kene. No. Ngono. Konoe montor sapi isih digawe ngompreng. Sing digawe numpak sapi ta, sapi kan numpak montor sing rano tutupe wil. Nah, kuwi isih digawe ngompreng. Nah, ning Mesir kono. Anak ini kan montore api-api, Fajiru, Fortuner. Mana apa? Paling pol ya apa? Sing sego sak miliar. Bismillah Alfat. Oh. Kang Jidan Fajarti. Nah, ya no, Alfat sak juta, sak miliar. Montore Pak Hani pilak jenane ha. Ha. Terus 71. Nah, HM. Haji Hanif Muslim, HM, Haji Hanif Muslim. Nah, Alfat ya, sak miliar. Bismillahirrahmanirrahim. Urung Fajiru ini, urung Fortuner ya. Wakeh, montornya 10. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, gue spinuk. Nah, ya. Walkosdu utawi sejane mindakari, mindikri khobari, mindikri khobari haulai. Songko nutur khobari mangkunolah kaum iku tasjiul mukminina ngendelake pira-pira wong mukmin alal kitali ing ngatasi perang walidah lan kelono ane kiki tasje utifa di atopake alaihi ing ngatasi dawuh alam taro ilaladina alam taro ila ladina gulai apa wakotilu dawuh wakotilu fi sabilillah. Ini tak wacane apa sira ora weruh gegawaan yaiku critane Bani Israel kang jumlahe pirang-pirang ewu kang nalika negarane usum penyakit taun ya kaya ngene iki Corona iki sak donya banjur padha metu saka negarane jalaran wedi mati ning kono wong Bani Israel usum loro taun dene ngungsi banjur padha metu saka negarane jalaran wedi mati bareng ana ing tengah-tengah dalan wong pirang-pirang mau nuli padha mati bareng digawe Gusti Allah Ta'ala mutu matiyo sapa sira kabeh. Sakwise nuli wong-wong kang padha mati mau bareng-bareng wis 8 dina padha urip maneh. Dalan dungane Nabi Hizkil sehingga bisa urip pirang-pirang tahun. Satemene Allah Ta'ala iku agung kanugrahane marang manungsa nanging akake manungsa ora padha syukur. Cerita kang gawokake iki perlu kanggo ngendelake marang wong mukmin. Jalaran senajan mlayu saking taun Allah Ta'ala kuwasa mateni wong pirang-pirang ewu mau bareng tanpa sebab. Dadi wedi mati, tapi nek Gusti Allah Ta'ala wis ngendika mati opo kowe kabeh? Ya mati kabeh. Ra iso cah. Utik ra iso. Jendrale griyang. Misale gawe apa kuwi jenenge? Tembok sing kuat, sing kokoh, sing cor-coran sap 10. Kowe ning kono ora gen ora mati. Ora iso mati malah ning kowe. Ya no? Mati malah ning kowe, mau melayu ning ndi parani kowe. Mboten saged. Walau sidrimu sadana senajan kowe ning tembok yang kokoh tapi nak Gusti Allah Ta'ala paling mati tetap mati wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.